Nah, ini gila mak. Cai kau kesini nak bodol yang pasar apa pira mak menurut mak? Mbok tak dulu karo tempe. Bodol pira? Nak mau gula batin kira-kira juga beta sakit aja dewi. Ora iki. Lah pira? Wong tuku ya menang milih, rasa karepe dhewe. Yo sak. Mending aku tuku ning TikTok bae tuku ning toko umum silarang. Walah. Lho. Mending aku tuku ning TikTok 30.000 tok loro di tuku ning toko umum 50.000 tok sitok. Tapi kan ada tuku ning aku kan gak usah nganggo kirim, langsung ada barang ada uang. Ya gak mau, aku pengen gratis ongkir kok. Nak ning aku ada ongkir yo. Mama yo, 100.000 tok loro paling iki tak tuku ning TikTok tak bayar 30.000 tok sak kedus lho bayar. Setengah kilo. Makanya, saya kok tadi podaunanku iki lho sebelah kiwa, sebelah kiri iki lho. Ini rasa anyar kayak ijo-ijo ini. Iya, ki rasa daun jeruk, rasa maca. Rasa rumput laut, Cah. Sing oren kuwi. Oke, rasa sambal daun jeruk ya. Isinya setengah kilo tenan, Kok teles sih, Mak?